Nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Dinas ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli. Petro kan nombolo kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Darawati nggih Sinuwun Darawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedet sewundo kuwat Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mong kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Darawati apa ora? Kowe kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dadak didunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Trimanipun Sun Mandura keparengipun Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Darawati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ning ngancam kok pakake macan, lek golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa, tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani kan aku. Lho, biyen wani, saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulunga. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora.
esuk kene tak nei cakruk nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe ngunak-unakke kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana telung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kae wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Gong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Kok Prabu sampun. Kok Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong tak mut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke wae ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane dunak-unak karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki, bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo simbokku. Wow. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem.
Kaya sing apik Gong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan saling ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Papane moneter Kadegdayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter Kadegdayan. Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene sinuwun. Ayo, metu jaba Petro. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petruk, terus ngono nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Truk. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petruk kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, aji mungsuh aji. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati modar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon kula tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Anak kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Ha, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Amrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang Kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten danjen ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean meneng mawon, Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadegdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadegdayan. Aku ki kadegdayanku mung ngurok.
Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. Duwe pusaka ora digunakke iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka moko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kowe yakin? Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Purku Dara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk. Sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih nuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarana kula sedaya nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang teng kraton iku antene ming maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelange iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndorku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorku kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu napa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah nune nggih karang kula niku Petro iki nek wis nesu wonten iki kae. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladéwa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Nggih atos-atos. Kawan-kawan anu duwe nomor WA? Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan. Inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun
pamit madal paselan. Bareng iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke menangi tenan Petro niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan pelit-pelit banget ya. Pelit-pelit banget. Gara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayani. Suwen, Bu. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karang kuwi kulino aku ki paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom ya lho. Lho, ling ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng kok teng riyo. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok dhuwit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Kowe ndedet 200 ora? Lho. Gadah ki lurah. Ana asile. Lho, disebut ampun. Ah, kene to. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki Lurah Bagong. Abdi Kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh nggih ngestaken jam. Kae Werkudara apa member kae. Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring dawuh kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Acarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta gong ayo mulih le. Ya iki kandhane ya do mulih kok. Kok sik to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksude aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantang-tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh, sampean ora gelem bali. Kula ora dakal bali. Lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter kadeten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir kok. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa
men Petruk ketok salah. Oh ngono. Heeh. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ra entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi, kae bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae digdaya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sok maneh ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, ora usah wedi mati. Matimu nista. Lho. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, pethuk widodari. Petruk, sokane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omongke wong deg-deg ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Ngono nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih, lho. Kowe ngembe karo aku kok. Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya.
Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Ah, tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Kok nek kira-kira kowe Antasena dijom saronane ora gelem jawe aku asikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke. Teko tenan wong iki. Wis takoni rasa kuwatir. Bekti kula nggih Den, ya tatompo truk. Pangestuku Tamanana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake yo nesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo si Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Sina Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sina Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik truk wencengku lara. Lara piye? Mbah iki mangan apa kok penjelut ngono. Waduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Lah terus piye iki? Jauh omongan sik. Ngono nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune truk. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan apa punden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanat anomali jajaran Sukertane bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan iki sing goragat cengle kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh,
aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werja. Ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nganake Petruk. Rada penak wetengku, Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Kaya untut piyayi ya. Dua-pura untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe dudu slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan nyen listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggo wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik, Truk tak nampani sepret. Ya. Bagong ora senengane kok ya. Wis lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya, nggih. Santos ya. Ngopo, Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambene ra. Ayo Truk, semangat 45. Galuh kae gendherane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sandiwane iku lambang sejatine pokoke sapa ngarep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu, Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumadya mbantu arek kowe. Ya, ngono ya, Kak. Kata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Ndara Gatotkaca, iya Petruk. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Pancen aku goleki karo kowe.
nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya Petro? Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kuwian gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petro. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takut dosa kecandak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petro. Kok ora nganggo cakepan to? Menengo wae to. Mak tratap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Lha iku wong tuwa aja. Atiku ora kelara-lara. Sampeyan muni Petruk tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Hatiku sampeyan cilik tak icik-icik sampeyan niku mbiyen jaman dijedi teng Kawacandra Dimuka sapa sing ngetutke kula ora ana sing wani cedhak Kawacandra Dimuka kejaba ming Petruk mergo gedene tresna kula karo sampeyan ning ternyata saniki sampeyan mentala ngendika kaya ngoten ngoten mang pateni mang botol sirah kula ndasmu ini nangis kok ngono Tak gepuke ndase terus ya. Kula niku lara ati tenan karo sampean. Lara ati kula. Ngomong pateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wae cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Ning nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandu. Mesti Prabu Pandu angu kalih kula. Petruk. Lho iki Petruk wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrene. Iya. Sing mateni sapa Petruk? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara, namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa? Menungsane tak pethoke. Yakin ngonten iku kahanane. Sukses to. Edane parungake saka kono kaya ketoprak terus. Ketoprak jenggulmu kuwi ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ya iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot. Oh, nek loro kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake. Nek sukmaku tekan warga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandu Petruk kok wis mati. Nggih, batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep Gak sikut lho Kang kowe.
Anggep ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yung sesinoman ngeterke. Seprek. Apa? Seprek. Seprek-seprek. Seprek. Jantem aja kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro. Wedan. Ndara Antasena karo Ndara Garukaca. Ha iki didumpil. Dumpil iki maksudnya didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku rasah truk. Weh, nyambut sikinan gawe gawe kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji, nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Nah aku mati utama. Telek. Ku sing ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama mbelani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Heeh. Terus. Antarja ki ampuh banget. Hakakane Ndara Garukaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edan. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe rung merem ulane rung metu. Nek arep mati ulane Entuk ora masalah. Wah cilaka iki terus. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nyemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gawe sego goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antarja isen winang bebarang. Karo teka-teka ya terus dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada kelingan aku Truk kok nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya hati-hati lho, Kang. Ndara Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jenengku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? oh, sampean madosi Petruk to? Iya. Truk. Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe takon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ora ana. Nek ngapusi Sing nanggung dosane aku. oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku, iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Wah. Truk, krungu e.
Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Tru kowe ngono. Aku kowe mangkel kok goblok banget kowe. Petro ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak kowe ora percaya. Stasiun tuku. Petro ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petro? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petro. Petro wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petro ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petro. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petro tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petro tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek men dibonto sikile, anak cangkeme isih bengok-bengok. Yo, tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja? Apa? Petro kakangku. Iya. Petro lara kowe tak pateni. Anu apa? Petro lara kowe tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja adu-adu karo Petro kaya kowe. Lurah Bagong sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur mloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe amboten nang. Anggo ngomong dasme cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura ya ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tawadane apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lariku. Kowe muni kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora sen dadak ngapusi karo aku. Terus aku ora sukses Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong iki nek wis nesu, jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae. Kae kakangne Bathara Guru. Kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora
wedi. Dewamu Dewa Ula. Pak Kijo. Bakul Ula mbogem percaya ora percaya pokoke lengo. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakul kaya. Kowe ngopo? Ilang e, Tru. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang kene ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ngono-ngono ke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor kuwi mbleset ning jero bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean kemen gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak awak. Bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Gak iki berat. Iya apa? Kancane meng kowe. Ah iya. Kowe lah, Gong. Apa ana? Kae sapa joget-joget kae? Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Ah sing ndi to kae lho. Oh. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Tru. Ya. Nek kira-kira nglabrak awake dhewe jotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku patih kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara tengah aku. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei! Wah, gere ora meneng kok.
Guajul raimu. Iki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi? Aja dibuantem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus napun tekan mriki sampeyan ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Tro kowe iki ora rampung-rampung le omong iki nang tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak candak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampeyan ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kayone. Wah, iki merkane pancen. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo.